Matur nuwun spesial untuk panjenenganipun Bunga Temi, kalau wau pamundutan wonten gubuk asmara leres nggih. Kalau aturaken langsung kemawon menika spesial vokalipun, vokal asli gubuk asmara. Langsung kalarapaken katuraken katur jengatika sami mugi ndadosaken lejaring penggali. Yanti Iwanda. Memenuhi permintaan dari Bapak Ibu semuanya dan juga keluarga besar yang berbahagia. Bunga Temi wau pundi? Oh, iku apa manggone ning kene genti. Wis mulai pinarak. Pindah wonten pundi, Pak? Pindah wonten. Wis pokoke ngaleo ning biaya tetep ketok. Ketinggal. Lho kula kok dereng pirsa kula. Awakmu to? Nggih. Oh, takon aku. Oh, awakku sandasku apa? Sikil barang. Iya, komplit. Masuk awake tok. Lho lah kaya dasar anak rusak. Lah kaya kuyang-kuyang itu, nek ndas tok malah tanpa ono awake. Nggih Bunga Temi ngersake napa niki wau? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Kalian perahu layar. Perahu layar. Menika piyantunipun ingkang pinarak. Nggih. Bu nyanyi kali kula monggo Bu. Akeh sing kenal pokoknya. Wah, aku tercemar ya Pak nang kene. Oh jelas. Lho, iki mau jebulono anu, dulur lanang. Sing ndi? Mringil. Manggone. Ana. Neng ndi? Oh ana nganggo ireng, nguguri. Ora ketok. Mringil. Aja ning kono to majurine lho mengarep. Wes alhamdulillah matur nuwun ya. Nggih. Mringil tim ya. Juga semuanya saja matur sembah nuwun. Kaji tomblok wis ora keri pokoknya ya. Malam hari ini kita aturkan semoga berbahagia. Mas Konyil. Ji, matur sembah nuwun. Mongko sing kagungan lagu Bunga Temi lho. Bunga Temi? Aku jane pengen rono-rono. Aduh, remuk semene iki. Nang tuwure lho, Pak. Pinarak lagune diparingi karo gedhe-gedhe joget-joget sih. Midangetke kok. Midangetke, ngematke. Lima ewu lagu. Apa? Iso. Gagal. Wis ora sah nyuwun. Wis dicepaki engko nek bar wis langsung. Oke. Apa niki murugi piyayine? Oh, ngono. Nomor rekening juga tak kasih engko, gak apa-apa. Cetetan sadrone.
pernikahan esok iki mau, Pak? Pamundutan menika saking panjenenganipun Tri Teguh. Pak Tri Teguh. Ha. Ha iki apa ya? Harus. Angge menika ngersake tembang Pangkur Semarangan. Jalukane. Jalukane sing ngentekke tenaga, sing ngentekke material. Bener. Ora kuwatir yang kecetit. Ora ono amunisine. Kendel ya, Pak ya. Kendel temenan. Pangkur Semarang iki ora bae-bae ne. Lanjut. Jenengan ate to? Les. Lah kok mudeng? Pangkur Semarang ta? Goyang Semarang aku ora. Oh, kakean goyang nek siramu iki. Angge niki ditelaske riyen nggih, Pak nggih. Monggo.